Tuh, lo, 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 berat teneh, lo, ah, goberane iki, goberane, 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 dagu merah. Dagu merah. Assalamualaikum Mas Bro. Ketemu karo aku meneh nyobok nila meneh iki. Ya mudah-mudahan cuaca panas kaya ngene iki mangan si dagu merahe. Panas e kaya mboh. Umpan nggih lumut Mas Bro. Aja nggih cacing ya. Oh, lumut. Jajal sapa reti rejeki. Posisi cek tom padha karo sing winginane sing entuk anakan manuhara. Langsung wae. Lek ora nyoba ora adem. Ayo, langsung lep. Sambut. Wih, dagu merah Mas Bro. Masuk. Wut. Diem kamu. Aja nakal to, aja nakal to. Wis to manut to, tak cekel iki wis tak slametne kok tenggelamanmu bareng kok. Iya. Wah, nah, lumayan Mas Bro, strike perdana. Amis tanganku. Nyut, bawa lari. Loh, lerong nyari tiba-e. Hah. Rong nyari, kayak gede rong jariku iki lho Mas Bro. Tapi ya wis keneng pancing ya ora apa-apa dilebok. Muncul. Di goberane iki, goberane, dagu merah. wait, menengok. Alhamdulillah. Entak ting tang ting tung dagu merah, Bro. Wo, ketok ora iki. Wo, ketok ora iki dagu dhewe sing merah. Mama Enila tang tung ting tang ting tung. Ha, nek wong pingin.
Dude, lagi dagu merahnya. Uhui. Iwa, mas bro, iwa lemu-lemu nih kaya ngene. Yo, ayo, abang, abang. Wah, iwak meneh mas bro. Alhamdulillah. Kadung kepancing kok ya dilebok nih lah. Tunggal ya neng kok. Alhamdulillah hasil hari ini mas bro. Lumayan. Oh, dua jarian. Dua jarian. Alhamdulillah lah. Syukuri untuk dua jarian kabeh.